Monggo Bu E. Ayo joget toh. Aku tak teken nang hotel. Ayo monggo. Ayo. Iya iya iya. Iya iya iya. Siang malu. Jikoan Mas, tutupi Mas. Ayo Bu, joget ya. Ayo joget. Nah. Ayo. Terus kaya ibuku dhewe. Yen lewat aku kelingan aku pokai biyen tak goleken ning cagak apa tulisan apa marano abang tondo isih prawan Ya kayak aku lah Bu. Iya. Jangan gebak alas moro piye kae aku tresno tanpa bental tanpa kloso betapa kita manas moro. aku pokai nyimpen wati awiwit biyen tumeka saiki aku pokai kapak cerita wayah-wayah angkati kakak rino hop sek Bu, niki nek wayahe joget iki joget lah kok malah arisan Mau ngomong ini, kowe sing nyawer, aku isin. Aku tak sengei duitnya lah ibu iki. Aku ora duit. Ngono kowe. Betul ya Bu? Kandhane kok CEO. Hah? Alah. Pama aku anakmu ngono piye Bu? Pama aku anakmu. Gek mau sing isin sinten sing ade nyawer isin sinten Bu E. Mbok gelem ta Bu? Ngono lho. Gelem iya aku sing nyawer ngono. Catetan sajroning ati Mas ketan luntur saya marah hati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk Mas mara Ketoke kudu nganggo kotak iki. aku didelok Mas dak isin. Iya. Pak Joko. Ayo Mas Jaka. Tak pisan mangga joget tak pisan. Yen lewat Nya. Ayam. Nya. Ayam. dengan cakak apa Sik, mau aku nak ngomong. Sini. warna abang tanda kasih sayang aku Ora iso. aku pokai kapak cerita wayang nganti gagak trino sik iki Bu E iki kok udur-uduran ana sempet Lah iya, gek mau ki bapake lewat mau. Lah kae wis diwakili. Kok iso-iso.
Sik to Bu urung rampung ki lho. Dereng rampung. Sik to. Oh, ntar aja malam. Tenan ya. Tenan. Asmane sapa niki? Asmane sinten? Sumiati sing ngajat. Jenengan iki lho. Jenengan. Hah? Sumiati. Mbak Jumiati. Oh, Jumiati. Bu Jum. Bu Jum. Heeh, Bu Jum. Udah aku mereka Bu Jum kuwi seneng nyawer lho, Oh, sumpah. seneng nyawer adol gabah mendino. Gak ndek sawah. Alah Tebu podo, tebu Bu. tebu tebu tebu. Makanya karo iki wae Bu CEO. Cantel cantel. Jagung. Saketan sajroning ati ora luntur saya ati aku kowe dadi jero mengoleh ning gubuk asmara. Bu Jum, sesuk nak arep gosip